Wahai laskan lawan Pinangiran, aja sampai nganti kelayaman Nyai. Ayo kita sesajak kali. Kami ade turut itu bidang kesingkatan aja mata kali ganti kelayaman Nyai. Ayo. Alon-alon baik. Kaki terus macucuk ayo aja mengada nanti sulaya ya ini rame-rame suarane hari kepiraman sing katapian pasti rame ya pasti rame sing katapian kamangalane putra Indra muda tapi kita masih takut Nyai pun dipimpin nama Daspin Dewi alamatnya sampean gabe saking bongas tunda sampean aja nganti ngeluh aja nganti sulaya hari kecamatan Bongas sebab hari kita masih kumpul masih bebarengan ayo Indramayu kembang irang ning rentin ugane mah kang kari nyawang ugane kang kari nyawang mandangan apa kang lakoni eling-eling mangkan eling rumi kang di bumi alam dharma wewayangan baik manungsa sama orang kuasa mama kalista sing ditembangi pinangkane sing duwe ket production sareng mama jenge keding mama ngajeng kang bayari sekarung kiri gambar watu wilan pisan kaya kaca dilalimang saburungan dilalimang mangsa wandian petik mati belanak mangan belanak mungkin beluran hari becik sing hati-hati orang aneka wong maduluran kati babal weng kuring sing ora madi sangka-sangka plenangan pizza ning ucape ala ili sing lebak mangan sing lebak parane banyu sing nandur mah pasti ngunduh weteng yang tresno jalaran mangan jalarane saka kulino wananga wani wano pisan sing wani pasti duweni penting mati belalang hari becik sing hati-hati alon-alon kaliwandon bagian alon asal kelakon rokongan cendak pangguwangan tegesaken ngomong kang dingin alon-alon kaliwandon bagian alon asal kelakon sulinging dami pandang suya sing mahune wis sungkan relan tenging karang rempangan yen wangsul kula melu mama kalista kang bayari mimi ajeng kang direngaken maju terus pantang mundur
pada maring cibulan yai bebarengan maning ayo aja sampai nanti sulaya yai ayo Mbak Cucu maring cibulan ayo Pak kelingan kula kelingan balasiran jalan-jalan mame kalista lunga piknik nih cibulan budaya kalista saya karo nyawa pemandang budaya kalista saya pinangkane sing weekend production matang lirik ngingi wenengan wacici kayang kagas ningangan pikiran orang karuan dikirim nasi bebek ayo wah Ayo dong ayo. pada jalan-jalan yang cibulan bebarengan wah Ayo bebarengan dong ayo. mumpung dinakian disakseni ning aya kalista sareng budaya kalista Agus Weekend Production. awas wacici ning mlakune aja nengan awak Orang kini nak mikir kini nak. Hai. Hai. budaya jara Hai. Hai. Yayuwati sing duwe anjatan Hai. sareng kanggo budaya fatane keding Mimi Santi sing duwe gabusro angin gunung sumaliwir banyu bening iwak kepating kelipir lanang wadon aduh sadusan gede cilik sesenangan angin gunung sumaliwir banyu bening iwak kepating kelipir lanang wadon aduh sadusan gede cilik sesenangan Ayo Kang dibuka kagak dini apa Kang? Pocong cilik kayaknya, Pak. Pocong cilik ya kudu di kaco. 1, 2, 3. awas no aja perper awas kali Apa sih? ayo kanggo bunda kalista nih Ya wis kayu kan sitren mah iki Kang bocah. Jenny Bonto Ya kok jadi bontot. Agus Weekend Production. bunda kalista sayang si Weekend Production syuting mimi tuan rumah mama tuan rumah si dua aja papai ajeng mama ajeng Sampai makan sawer teh. Selesiman Solian dan nama ajeng hari menyen putih pangundang dewa ala dewa madening sukma widodari temurunan memajang anak kacang dawa mamajeng saya dawa soten langka uwite Ariana Bujang makanya gaya soten langka duwite
kanggo Bunda Kalista Keding sing duwe Ken Production. Papai Ajeng, coba Mimi tuan rumah sing duwe hajang. Solestima, Solian dan nama Ajeng. Hari menyambut tinggi pangundang dewa. Ala dewa. Hadirin berbahagia, tuntas sudah kami menemani Anda. Kami selaku pengacara, mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada kata-kata yang salah maupun sengaja. Maklum kami insan manusia tidak luput dari alfa dosa. Kami yang bertugas, ahli Anggara, mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas saja. Kami mengucapkan akhir kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berbias sampai